Ing wekdal sak menika sawetawis taneman semangka gadhanipun kadang tani ing laladan pesisir Kitul Kabupaten Kulon Progo sampun mlebet ing mangsa panen. Ananging ing, ing mangsa panen sak menika kadang tani kathah ingkang sami sambet awit kadhaipun woh semangka ingkang dipun colong dening tiyang ingkang boten gadai tanggal jawab. Anggening ari bab menika wau Indra salah saweneh tani semangka ing pesisir Kulon Progo nggadai cara mirunggan supados woh semangkaipun boten dipun colong tiang, inggih menika kanthi ngejaraken kemawon suket ingkang wonten ing sakkiwa tengening taman semangka supados saged nutupi woh semangka kacawi menika piambaiipun kintamal sulur batang semangka langkung pendek kabaningaken padatanipun Biasane ngantenan cah-cah nganu niku cah sekolah-sekolah saya -sekolah sampai woyah pereinan niku nak buatan nganu semangkoh dareng tua, dereng mateng pun udah di suluh ibarat hmm, terus ngatas pripun aja ngan mas? nah ngatas ini yang namung di patroli mawa siang hmm. seale yang niku namung lari-lari e, namung kulau nganu niki gelor-gelorannya kulautan dek ke biasanya nek, normal niku patang meter niki kula gawe 3,5 kajenge witen nutup dadi buahe ten ngisor mboten ketok nek wonten hmm. buai terus cuket kula kan mboten kula obati niki heeh hmm. dijarke ngoten nggih kula jarke Lahan olah tetanen tanen ingkang papanipun tebih saking papan padununganipun wargo damel putih daya semangka ing papan menika ketah pikantuk pangawat-awatan ingkang sae Kajawi ketah nemai kapitunan awit kadaipun woh semangka ingkang dipun colong tiyang kadang tani ugi kathah ingkang kecalan piranti olah tetanen ingkang dipun simpen ing sapin